Iki lho yu sing jenenge dumbek. Dumbek iki bahane saka tepung beras, gula abang karonan santen yang digodhog suwi terus dikukus nganggo urung ngene iki yu. Nek dumbek Tuban iku urunge saka godhong lontar yu. Lah sing tak review iki, sing tak pangan iki dumbek Bogorejo. Dadi urunge saka godhong klopo alias blarak iku lho yu. Dadi ceritane ku wingi Desa Prantaan, Kecamatan Bogorejo, Kabupaten Blora iku sedekah bumi yu. Lah nek daerah kono iku nek sedekah bumi mesti pakanan khase ku ana jajanan jenenge dumbek ngene iki gak tau keri. Lain akeh jajanan khas. Nah sedekah bumi ngene iki biasane ya ana tontonane, kadang ketoprak, kadang tayub kaya ngene iki. Nah karo ndelok tayub ngene iki ya wong wis padha nggawa berkatan utawa nggawa kundangan ngene iki lho yu. Sini ana adu, sego, karonan jajanan khas sing tak sebutno mang kabeh. Pokoke jajan-jajanan jadul sing ning kutha wis ra ono. Nah baru terus dikundangno yu berkatan iki mang. Biasane acara ngene iki dilaksanakno ning gone punden-punden setempat yu sing diyakini panggon keramat utawa kuburan utawa pesarian. Lah kundangan berkatan iki karo warga setempat diyakini nek nggawa keberkahan dadine ya pati ngoyo-yokan digo muleh. Aku sing bagian nyuting kok ngguri ya yu soalnya gak iso nek kono yoyokan ngene iki. Matur suwun kanggo Mbak Yu Lasmi, aku wis dikon pinarak mara Bogorejo ngicipi dumbeke, ngicipi tapene karo ngicipi kreceke, wis enak kabeh pokoke.